Enake. Urip mulya ning ngene iki susah lho. Nikmat ndi sing didustakne iki? Rokok garing rokok, ngopi garing ngopi. Garing ngopi ngono lho. Enak ngene iki. Ngono kok akeh sing bunuh diri. Jan, uteke wong piye? Wong sing bunuh diri ki padha wong sing ra duwe rasa syukur. Ora iso nrimo lek engke Gusti Allah. Tare jenenge urip. Wong iki semono iki rasa kurang. Padahal wis ngluwih-ngluwih mulya ngene iki. Oh alah menungso dasare menungso Jawa ora ning kene jane nek tulisane dilarang buat sampah ning kene panggah tetep dan iki Jawa apa ora ngene iki marai rusak lingkungan dan menungso rantata ning kono nek tulisane Jawa apa ora oh alah menungso dasare tarah ya begok ranem ra tuwa kandhane iso pengin buat sampah ning kene kesel sapa sing ngesel ya sing ngebongi ngene iki wes arep toto minggat selau nyapa kelek men kene ini mesti njaluk nunutan ki mesti so wedi ya oleh mencuri nyapa lho nyapa ya pokoke lho enek yo ngene iki tapi lha apa sementing atuloke tuloke tuluk to tuluk apa metu loke metu keloke enek yo kuwi tapi cangkem mulek mau apa metu tuloke biu metu iki metu loke kakak metu loke oh alah engko lek watuk lho lek Min ya tau kok ngek suwi ora ngrokok ki mesti ya ngono kuwi lho wis tuwa lek Min mending ngene iki lho air penghambat ngantuk lek Min wedhus kae gak ngrokok ya watuk kok panggah ngeyel ae diandani wong nom ngene iki rokok gaya ndi to
Rasanya nyemoni kok. Wah, Ya pangga gawean pabrik to Lek Min. Ape cek kok. Wah, kon tutup ae. Wah, rasanya ngene. Masa to Lek Min? Wong pabrik penyumbat tenaga terbanyak dan cukai kok ra enak kondi. Ngomong ora percaya. Oleh nah, gajal panganan. Aja to Lek Min. Oh ya betul loh Lek Min. Kayaknya ya ora enak loh Lek Min. Masa? Iya. Hai iki ne oleh nah. Berarti sing salah gak pabrik. Oh. Sing salah congolmu. Kamu sama pabrik nakal kayak Lek Min. Hah? Kok aku ya? Lah kuwi nggo cawet iki di sopo? Oh, aku mau. Hi, Lho kok aku lho. Yang ngene iki lho, dadi canom iki ngresik-ngresik motor, ben resik. Najan ra resik wonge, penting resik motore. Resik motor iso, resik sampah iso, sembarang barang iso. Montore tak tumpaki, wong anake wong. Gue motor iku kudu sing kinclong. So besok ngerti oleh cewek sing kinclong. hei. Apa wae ngono? Lek Min. Ini harus si motor, Lek. Lah, kalian diresiki. Balangmu dhewe wi lho ora nate kok resiki. Apa-apa, Lek. Ah, ngomong apa? Ben resik apa ngono wi? Tak omong. Kowe lek pipis ngono kae, ya enggak? Iya. Ini lah. Heeh. Kali ya kok obat abine ora kok resiki. Montole kok resiki. Oh alah. Ya ora apa-apa, senajan motor resik wong elek ya ora apa-apa. Elek wong montole kecok. Percuma. Ya, kaya limit gila. Ye. Ayo limit lah. Lesi kabeh pokoknya wis. Resik apa nih? Lesi sak. Dompet-dompete ya ora ada po, ora ada no. Alah. Kele wong tuwek gede omong itu. Hei, ngomong kowe. Kok kamu apa? Pani ora. Oh. Hi. Loh, motorku. Digone ndi ka?